Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita dari Gitaris Custom Singo Candi kedatangan master atau suhune gitaris Jawa Tengah iki dari Kudus Jawa Tengah, Mas Pite Ekstrim. Pripun Mas? Cekelane gitare. Penak Mas ya? Penak, Pak. Penak. Terus, Pak. Nek. Oke. Bodi oke, Pak, mulus. Kaya bokonge. Jadi sesuai pesanan ya, Mas? Sesuai pesanan. Ora baliknya Mas ya? Tidak mengecewakan. Mas Pite ini senengnya kostumnya yang natural ya Mas ya? Ya, natural. Natural jadi ketok kayune Pak. Ora cet-cetan jaluke ya. Jaluk sing dicet ya iso, jaluk sing ketok kayu ngene iki ya oke. Oke, jaluk sing dipendem. Jaluk sing dipendem kayu ban ora dipangan semut. Semut ya ora mungkin to iki kayu kelas niki. Kayu berkelas, Pak. Niki sing damel. Oke, Pak. Iki Pak isih niki. Nah, Kemarin sudah saya langsung cair, Pak. Nggih. Wah, langsung dibawakan uang. Oke. Di duit, Pak. Oh iya. Ora godhong pring. Langsung cair. Kebono, Pak. Ya, terima kasih Mas Pite sudah kebuk. memesan gitar dari kita gitu. Gitar custom. Iki ora gawe-gawe Pak, iki ora terus disettingan ora, iki asli Mas Pite moro rene. Lho ditipasrahne karo waise. Monggo Pak tampi dite Pak. Tapi Pak, sampai Pak. Nggih. Coba Pak, semangat nuwun. Makasih ya. Ngono Pak. Nah, ngono oke. Ya ngono kuwi jenenge tuku-tuku ki ora kaya ning gone kancane dhewe, ning gone daerahe dhewe. Rasa kono-kono. Nah, yo dadi perputaran uang iki ana nggone awake dhewe ngono lho, Pak. Ora usah tuku kono-kono, ora usah tuku luar negeri. Lah tonggo dhewe, kancane dhewe iso gawe apik, ngopo tuku luar negeri? Nggih to Mas Pite nggih? Oke. Siap ke luar negeri iki, Pak. Cuma gini Mas, ini memang terkendala masalah MDL. Jadi memang kita bikinnya manual. Ya agak lama memang. Sekitar 3 minggu. Ya disambi kan nyambut gawe Mas. Disambi kan nyambut gawe liyane. Oke Mas, yang tangan penak Mas ya? Penak Mas. Nyaring bunyinya. Siap gosok, Pak. Mas Pite sudah punya koleksi gitar berapa biji di rumah? Baru 5. Baru 5, 6 ini? Iya, 6 ini. 6 ini ya. Nyoba buatan temen Mas ya? Iya. Buatan temen, buatan konco dhewe. Nanti rencana mau dibuat show Mas Pite ya? Iya. Baca. Tenan ora? Show tenan ora? Soko. Gua mau tunggu koleksi tok. Ke luar Jawa, Mas. Luar Jawa. Luar Jawa soalnya. Ora sembrono. Job luar Jawa lancar Mas Pite ya? Alhamdulillah. Awake siap seger kewarasan. Tangi turu nguyoe lancar. Ya, iku nyete sing digoleki kok. Ayo. Mangano enak, ngombe yo enak. Duit oke nek nguyu ora lancar ya rekoso kabeh. Gitu. Mas Pite siapa yang gak kenal dengan master atau suhune melodi. Semua sudah pakai jasa beliau dari Gapero, dari Happy Loss, semuanya sudah memakai jasa melodi Mas Pite ini. Melodinya Jawa Tengah Indonesia. Sing gitar Mas Pite, melodi ini Mas Pite, MC ini Brotoseno. Wah, geger geden. Siap. Macam-macam yang panggung dintai dhewe. Rasah mikir dawa. Suwen seret ngarep panggung, tekoni apik-apik karepe piye ya to? Bar jak mangan bareng. Nek penak jaman bareng nek ijik gawe geger langsung kasih 2 kali. Dik. Gua ngisor ya Mas Pite ya. Oke. Wani tarunge pokoke. Mas penting. Rokoknya Mas Pite Mas. Ori. Lho. Samsu iki Mas. Wis mboten syukur meneh. Samsu sak niki. Samsu, mumpung didit. Oh iya. Sawerane lancar kaya. Oke, terima kasih Mas Pite. Oke. Sudah ngarisi bolo dhewe. Iya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di kesempatan Rahayu Wilujeng Sambikala.